Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahilladzi aujaba sholata ala jami'il mu'minin. Walhamdulillahilladzi wahabana bil azwaji wal banin. Walhamdulillahilladzi nawwara qulubana bi'ulumil alimin. Tsumma sholatu wassalamu ala khairin nasi asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylam minal masjidil harami ilal masjidil aqsal ladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Shadaqallahul azim wa ba'du. Nuwun kawula nuwun dumateng sang yaning para sesepuh, para pini sepuh lan sedaya piyantun sepuh wonten ing lingkungan Bulu Ler. Nggih. Bulu Lor Njambon mriki ingkang kasturawuh estu para pini sepuh ingkang sanget kawula mulyakaken. Bektos kula, takzim kula, hormat kula ugi kula aturaken dumateng sedaya para yai, para alim, sederek-sederek ustad, sederek-sederek imam lan sedaya pangarsa agami wonten ing Bulu Lor mriki, wabil khusus akhinal kiram Mbah Mudin Jenggot ingkang sanget kawula hormati. Mboten kata lumpen bektos kula aturaken dumateng sedaya satriyaning negari pangembating praja, pimpinan wilayah Desa Bulu Lor, wabil khusus adik kita Pak Lurah sekalian garwa, Pak Carik sekalian garwa lan sedaya perangkat Desa Bulu Lor yang insya Allah sangat kita taati sareng-sareng. Konco-konco saking forum pimpinan kecamatan Jambon, wabil khusus Adimas Kantip Mas Babin Kantip Mas ingkang sanget kawula tresnani. Jamaah sedaya kakung Sumawana Putri sing sami rawuh niki sedaya sami sehat wilujeng nggih. Alhamdulillah. Teng nopo kula kok tekok keselamatan kesehatan. Oleh urip awake dhewe niki mapan manggon neng wayah neng mangsa ingkang insyaallah sampun makmur sanget. Nggo kita syukuri alhamdulillah. Napa enten sederek Bulu Lor iki sing bendina kurang perkara lek mangan ngoten. Kula pun yakin wong Bulu Lor lek daharan wis turah glawah alhamdulillah. Napa enten sing kurang perkara lek nyandang ageman ngoten. Aku wis percaya wong Bulu Lor lek klambi kabeh jegek apa neh wong edok-edok tak delok. Yo Anyang pengajian tak delok pacakane kaya artis kabeh. Alhamdulillah. Mata kula niki rada tuwek ning kula mlebu desa Bulu Lor mataku kaya bloloken. Mengo nengen isine omah apik, mengo ngiwa isine omah mentereng. Alhamdulillah.
sayang dalane elek. Kula dongake muga-muga bar pengajian iki entuk barokah gek sret ngoten nggih. Allahumma lah ning wong ngomong dalan kabeh matane ora. Ning nyuwun sewu. Tata gelar donya awake dhewe iki ra kurang sembarang kalir. Nggih mboten? Kula ajeng nyuwun pirsa, tangga sampean utawa wong kene iki nggih enten sing bendinae gaene kur bingung, kur sambat ngoten nggih enten. Kathah. Wonge ya bodho nyang iki, Mang. Muga-muga mbok menawa lho nyuwun sewu. Mbok menawa enten perkawis sing sajake nyuwun sewu marai bingung lantaran pengaosan Isra Mi'raj enten dalu niki sing gaene kur sambat ya malih atine dangan sedaya kebutuhan dipun cekapi kalian Gusti Allah. Allahumma lah nyapa wong urip kok bingung nyuwun sewu. Tekan sakniki kula jerjane trikine kula ajeng tekok rong perkara. Wong sakmene kae iki nyuwun sewu. Ya enten wong sing ra tau susah, ra tau ndek masalah, ngoten nggih enten. Lha ora bocah wong tak tekokne wong kok. Assalamualaikum. Sing nate bingung, sing nate susah, bahkan banget susahe mboten mandhak kula dalasan jenengan sedaya. Wong jeng Nabi mawon sakderenge Isra Mi'raj niki, mula taun sakderenge Isra niki, taun Isra Mi'raj niku diarani amul huzni utawa taun susah banget. Nyun ngapunten. Aja meneh kok kula jenengan sedaya wong tiyang-tiyang sing gedhe-gedhe mawon, sing sugih-sugih, sing mulya-mulya, sok-sok ya malah luweh ngresah. Nggih mboten? Ning sing penting rak ya ora nemen-nemen. Allahumma mula insyaallah pokok kanten lho niki mengke kula matur sekedap. Soalnya aku ngaji 5 nggon niku. Ya sore wau ngaji bar mare terus iki pindho terus engko bengi ning omah terus esuk-esuk ngaji esuk kan oleh mangkon. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing nomor kalih nyun sewu sing nomor pisan pokok ndek masalah kingko tenanan awake dhewe Isra Mi'raj abote sepira perkaramu diluari karo Gusti Allah. Allahumma nomor loro sing ajeng kula tekok iki njajal ngacunga. Wong sakmene kae iki sapa sing rumangsa ndak ndek dosa blas. Jajal ngacunga. Lah apa remangsa mulek wis diceluk kiai, dosen, kewalungan serban kopian dhuwur, petentang-petentene ngarep kaya kasanune remangsa ndak ndek dosa. Ya rapol ya eneng. Dosa kula kathah wong kula iki lho teka ngomah niki lho nyun sewu. Kula bar isya mampir ten kampus absen teka mriki wau ya tambah dosa wis ping 6 mau. Lah wong sakniki lho saka jalan cilik mlebu jalan raya numpak sepeda motor. Ora ngene mburi cucuk ya mlebu seret aku ya damput aku ya ngono. Dosa ora? Nggih mboten? Aku teko kene ya nambah dosa neh lho ra. Lah ngen-ngenku ya mbuluke dalane kaya nggonku halus aku ngono. Lah teko kene arek grunjel. Ngono aku ya damput aku ya. Dosa ora? Sing kiai dosa apane sing ora kiai kaya barakamu. Alah saya nemen nggih mboten?
insyaallah kanthi mikrot dalu niki dosamu sepira paribasan awake dhewe bajingan tengingat bayi tekan tuwek iki glubrut dosa pokok gelem melok Isra Mi'raj niki mengke insyaallah sedaya di ngapura karo Gusti Allah. Allahumma pun mulai ngaji subhanalladzi maha suci zat Gusti Allah. Assalamualaikum. Gusti Allah ya ora nggur maha suci, maha sugih, maha pinter, maha adil, maha sembarang kalir. Nyapa wong urip-urip bingung. Lah winginane dalu kan ngaji ning Tuban. Aku nerang niki. Lah kok ora bingung piye lho Yi, ngono ibu-ibu muslimat ya. Wong anake kebacut 5 kabeh njaluk dingoni, kabeh njaluk tiragati, apa sampean ra ngerti lek ngono. Aku ya pegel, ngerti aku. Aku dhewe anak ya sak pirang-pirang. Nyun sewu. Gusti Allah maringi nitipi anak apa putu lah mbok pirang jinah jumlahe to yu. Gusti Allah tanggung jawab ngrejekeni anak putune awake dhewe. Allahumma ngene Pak Lurah, rakyatmu sing kebacut anake akeh tak dem-demane iki ben coba. Allahumma sholli ala Muhammad. Dasare ya ibu muslimat wonge ya rada nyrengkel. Lah kok malah karo nyruwengot, gek buktine apa lek ngono. Aku ya matamu apa picek aku ya ngono. Nyun sewu, assalamualaikum. Nyapa urip bingung-bingung susah nemen. Nyun sewu. Ayo tak dudoi mbah-mbahe awake dhewe mbiyen, ora sado-ado pake awake dhewe mbiyen. Wong mriki cara sekolah rak mboten dhuwur-dhuwur, nggih mboten? Paling kathah sing tamat SD, pol SMP, sanawiyah, mondok ukur-ukur. Wong mbiyen lho eneng sing anake 10, enten sing putrane 8. Ning mergo Gusti Allah adil, Gusti Allah maha kuwasa, maha suci, maha sembarang kalir, maha sugih. Ngeno matamu aku ngono. Nyatane sing anake 10 wong bulu ya iso mantu ping 10. Nggih mboten? Sing anake 8 ya iso mantu ping 8. Iya apa ora? Ya ndelalah sing anake kursi tok iki sak jeg domblek ya kur kuat mantu pisan. Lah rak tenan, ya kaya kowe ngono kuwi lho, gek mantokne sapa ngono. Ya lah nyambut gawe padha mempengi antarane anak 8 karo anak 1 lek Gusti Allah ora adil. Sing anake kursi 1 kudune sugih ngerot. Bolak-balik rupian-rupian ning boten-moten kawontenanipun Gusti Allah maha murah maha adil. Muga-muga murahing Gusti Allah adiling Gusti Allah tumanduk dumateng kita sedaya. Allahumma anak kursi tok mantu pisan gek wayah Covid. Ora oleh becekan bongko cocot musisan kowe. Nggih mboten? Ayo manahe tidanganke nyun sewu sedaya mawon nggih. Subhanalladzi maha suci zat Gusti Allah asra ingkang sampun nindak-nindakaken. Lho, tindake jeneng Nabi iki gaib ning nyata ning gaib. Lek tindake jeneng Nabi gaib nyata. Nyun sewu tegese gaib ora iso didelok nganggo mripat welok-welok, ndeloke kur nganggo ati sing iman, sing percaya. Muga-muga sing rawuh niki tambah saya dangu imane saya kandel. Allahumma niku basa ning Quran lek dipahami wong bulu lor mesti angel. Lah wong sewengi lho upama lho yo sesuk-esuke tanggamu crita, aku mau bengi mlaku lunga saka Masjid Al Hidayah, terus mampir Masjid Jamik Ponorogo, terus ngetan Masjid Jamik Tegal Sari, terus mampir ngalor ngetan yang Masjid Sunan Ngampel Surabaya,
terus nguluan yang Masjid Istiqlal Jakarta, ngaluar mampir Masjid Baitur Rahman Banda Aceh, ngaluar ngulon yang Masjidil Haram ning Mekah, ngaluar yang Masjid Nabawi, terus aku rong subuh mang wis mangkat macul neh ning kene. Upama lho sesuk-esuk tanggamu crita ngono kuwi sampean piye? Alah mesti tokno kuwi wayahe mbayar bank nang Deleming, nggih mboten? Lho nyun sewu, jaman semanten jeng Nabi crita niku, wong sing iman dhisik dhewe jenenge Abu Bakar. Mula Abu Bakar niku dikei gelar As-Siddiq, wong sing benerke. Assalamualaikum. Niku basa ning Quran lek dipahami saiki angel. Nyun sewu bentang paham tak ngomong basa mbululur mawon nggih. Nggih. Asra niku perjalanan lakon lelampahan gaib ning sing nglakokne sing maha suci, ora mlaku sakarepe dhewe sing maha kuwasa. Sing dilakokne gaib niku ora kunjeng Nabi kok lur. Wong sak lumahing bumi kureping langit ki kabeh kula jenengan sedaya iki mlaku ning donya, urip ning donya iki ora mlaku karepe dhewe. Nyun sewu ning nyun ngapunten sing nglakokke subhanalladzi maha suci zat Gusti Allah kudu diyakini niku atine ben tentrem. Mengke kula jelaske daya mawon nggih. Oi contoh sumpah Pak Lurah, sumpah Pak Polisi, sumpah Den, aku ki ora tau ngrencana, ajane kok ngrencana pengin belas aku ngaji ning kene. Ora tau aku ngrencana kula lungguh ning mriki. Nyun sewu, iki remangsamu karepku to ngene. Lakon wong tuwek 25 tahun yahne dilakok-lakokne yang Sidratul Muntaha kaya ngene. Nyun sewu, ujug-ujug panitia pinten dinten kepungkur ten nggen kula. Niki lakon lur dalu niki karepe kasanun yahene iki nyanding bojo, ngeloni putu, bukai TikTok. Nggih mboten? Neng alhamdulillah dalu niki kula kok ditindakke dilampahke karo Gusti Allah. Niki ora karepku dhewe, neng sing ngersake termasuk jenengan sedaya ingkang maha suci. Lakon-lakon selajengipun mugi-mugi lakon sing cepet, sing slamet, sing barokah kaya tindak enjeng Nabi. Allahumma belas lho aku lho ora ngrencana mulakno wong wedok-wedok mangkel kok eneng sing urung tau roh aku ki Den. Kiyaine iki lho lek ngono. Diamput tenanane aku. Lah golek kiai rek kaya ngono lek ngono ki. Oh, kowe kok maido aku kok sesuk-esuk eneng cangkem mencor aku ora tanggung jawab. Lah iki lakon sing lakokne Gusti Allah, muga-muga barokah wilujeng. Allahumma gek remangsamu aku ya percaya kowe iki niat tenan lungguh ning kono. Nyun sewu, sampean wong kok ngomah ya ampun ngrencana lungguh ning larian nomor pira, arep lungguh ning latar apa ning kursi ngoten nggih ampun ngrencana. Ujug-ujug sampean dilakokke karo Gusti Allah tilenggane enten mriku. Ora ngarang belas niku lakon gaib, nyata ning gaib. Muga-muga lenggah jenengan tindak lelampahan ten mriku termasuk lelenggahan ingkang wilujeng barokah. Allahumma ngene iki lek ora diterangne kiai sok-sok wong lek iman tenan karo Isra Mi'raj ora gampang maido nomor 1. Nomor 2 ora gampang ngelokne wong liya, nomor 3 ora gampang ngrasani. Lah wong lek ora iman isine kur maido wong. Nggih mboten? Eneng wong apik ya ora demen, eneng wong kurang apik ya ora demen, eneng wong elek tambah nemen ora demen. Isine rasan-rasan bendina. Lah kuwi cangkeme wong ora iman ngono.
Mulane muga-muga nyuwun sewu kanthi iman saestu awake dhewe estu dadi wong sing barokah wilujeng. Allahumma lah sok-sok ngeten lho Pak Lurah. Itu emang pengajian ngene iki lek tre ora digenahne tenan ngono. Yo mulih ki ora kok atine ki malah dangan ora. Lah piye wong delok sandi ngene iki kancane gelange gedhi. Lah kalau wong ya cekikis kae. Kiyaine roh ya lek aku ngono. Ngono ki. Ha ngono ki ya. Pat layak to sik sore wis teko arep pamer. Wong kok kaya ngono. Lek kaya ngoten niku ati sampean ora bakal tentrem tekan mati tekan tuwek. Ngoten lho nggih. Sedaya niku lakon sing nglakokke Gusti Allah. Muga luba lampah niki wilujeng barokah. Wis tak kei contoh neh nomor 3. Assalamualaikum. Nyuwun sewu sing sami rawuh jamaah niki sedaya asline mbiyen ya kelahiran Bululor kene. Eneng sing omahe asline Slaung. Enten sing asline omahe Jetis. Eneng sing asline omahe Ponorogo. Gek nyuwun sewu. Lah nyapa kowe saiki arek bodho gawe omah ndritik ning Bululor. Lah apa nggonmu ndek ning wong ayu lho, Kang? Lah nggih dijawab lah trek kula ngetutne bojo lho iki. Lah apa nggonmu rek ning wong ganteng? Nyuwun sewu nganti tekan Joko Gedhi, Prawan Gedhi ora tau ngipi, ora tau nyono. Mudin arep gawe omah ning kono, lurah arep gawe omah ning kono, aku dincepke karo Gusti Allah ning Mlarak Pandewatu. Ayo maido wong sedaya. Lho ujug-ujug arek saiki padha gawe omah pating tritik ning kene. Lah sing nglakokne sapa niku? Ingkang Maha Suci Gusti Allah. Muga-muga mundhak ayem, muga tentrem. Allahumma. Sapa sing wis tau mantu? Sedaya wong kene mantune ya asli wong Bululor kene. Leh eneng sing oleh ngrayun. Eneng sing oleh pulung. Nate dijak ngiring manten yang rodok pinggir ngrayun mriko. Kuwi lek wong sing ora iman maido wis diragati sing mantu disewakne elep dijak ngiring manten rono, terutama lambene wong edok-edok kuwi. Lah kok teko kono ki muni-muni ra. Alah mandak kaya ngene tekan ngrayun. Lah kalau wong ya teko kae lho. Lek kur ngene iki Bululor ndak ya nyikrak lah ngono. Lah apa nyikrak cangkemmu kuwi apa piye lho. Lah sing nglakokne wong sak donya iki kabeh Gusti Allah. Nggih mboten? Nggih mboten? Mula weling kula nyun sewu sing pun rada ngayo sepolek oleh mantu sosok kurang ganteng, kurang ayu, kurang sugih, kurang pinter. Aja ngresula mergo niku lakon sing nglakokke Gusti. Ngoten sedaya mawon nggih. Nggih. Iki sik teko lakon Isra wis paham Isra tenan iki sedaya mawon nggih. Sampeyan mau kok ngomah ya arep ngareng-arep lungguh sandingku ngono Pak Polisi. Lho mboten iki lho omong ngono. Lah ujug lho iki lakon lho Dul, kowe kok ngelokne upama ngrasani. Wih, polisine nyedek-nyedek kiai ben ketok mencor cangkemmu sesuk kowe. Ngati-ati tenan nyun sewu sedaya lakon lho nggih. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngene ngundang Ikdam ado-ado kene. Ngene iki padine ra ndek anggaran ngundang aku ngene. Nah wis krasa lek ngene ya. Assalamualaikum. Lakon kaya ngene iki. Lakon Dul tak mono lakon. Wong bendina ngerti lakok ning ngaji iki ndak krasa lho. Yo, lah kuwi lho eneng cah cilik mlaku iki lakon kuwi. Arep nyal. Masya Allah, ayo paidunen kuwi jal paidunen. Ora iso lang sing nglakokne Gusti Allah rene. Allahumma sholli ala Muhammad.
Nggo diterusne bintang bar. Subhanalladzi maha suci zat Gusti Allah asra ingkang sampun nindakaken kawulanipun ingkang asma jeneng Nabi. Ora gaib tul kuwi lek munggu ing Gusti Allah, munggu wong sing iman. Lah mbok arep wong ditandur ning ngendi dilakokne ning ngendi. Dadi kaya ngapa sing ngersakne sedaya Gusti Allah. Subhanalladzi asra bi abdihi. Wis tak sampai niki kok tak cepetke. Assalamualaikum. Jeng Nabi niku wong paling mulya piantun menungso sing paling mulya donya ngakhirat. Nabi Rasul pimpinan menungso donya ngakhirat. Tembung abdun abdi iki lho marahi ning cah cilik-cilik rame iki terus marahi ngaji ra serius iki wis bener lek nise kae mangkono nduk dolan njaba kono nduk. Nah, ngono ben bocah ibu-ibu lah iki. Entang kek ana duit Bu, entang kono ben njaba kono. Engko wis malah marahi kisruh engko ya. Kono wis kono. Lah engko wis iki klambine anyar iki semuar-marmu ya. Teko ngendi, Pak? Teko ngabdun nggih. Assalamualaikum. Tembung abdun niku dalam bahasa Arab ten basa Al-Qur'an padha karo basa Jawa artine abdi. Abdi niku artine kawula, kawula niku buruh, buruh niku prewang, prewang ki pembantu. Pembantu ki lek basane sing ya buruh sing paling kasar. Lek cara wong Malang paling kasar ngarani jongos. Gusti Allah niku lho ndangu jeneng Nabi enten surat Al-Isra ngangge istilah abdun nggih niku kawula. Jeneng Nabi mawon didangu kalih Gusti Allah kawula estu leres. Sing dadi kawula ten donya niki mboten mandhak jeneng Nabi. Awake dhewe iki lho dilakok-lakokne Gusti Allah. Kula dilakok-lakokne jenengan ditindak-tindakne bendina nyun sewu diuripne ning donya ora kon dadi bendara. Iki Pak Lurah, Pak Polisi, Pak Mudin sing rada pangkat-pangkat dirungokne tenan. Ben aja gampang lara ati. Soale aku ya setahun jabat suwi. Lek ora ditoton. Wong urip ning donya ya ora kon dadi bendara, wong nabi man ora kon dadi bendara. Kabeh wong mulai zaman Nabi Adam sampai besok mbuh kapan kiamate termasuk kula jenengan jaya iki kon urip ning mbululur kene ora kon dadi tuan, ora kon dadi ndara, kabeh kon dadi buruh. Mandak raine buruh erek kemenyek. Nyun sewu lho, kur tak nggih contoh. Lah ngono. Pak Polisi tak nggih contoh. Aku polisi lho nun pangkatku ajun komisaris, aku lurah lho nun. Aku carik lho nun, apa neh mudin sing ngono. Aku mudin lho nun. Oh buruh ya, mulane ben paham ya lungguh kono sedelut. Nyun sewu. Assalamualaikum. Ben atine wong tentrem ora ning wong kemenyek, ora ning wong gumedhe, ora ning wong sing rasa atine cilik. Mergo menungso niku sawasiatun ka asnanil musti. Wong iki padhae kaya untune jungkas lho. Sedaya menungso iki kon urip ning donya ora kon dadi bendara ning kon dadi kawula ning Gusti Allah. Kayak pengumuman, kayak iki pengumuman rada ngregetne lho. Nyun sewu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula niki lek ning desa kula ning desa Pandewatu Mlarak, kula niki wong paling sugih sak desa. Upama. Lah upama ora ya oleh. Saking sugihe kasanun sampean tak critani. Buruh kula, pembantu kula, prewang kula niku gangsal jamaah sedaya. Lah nyapa wong sugih yak sirku upama. Lah wong jenenge ya wong sugih kek buruh limo gayan pirang-pirang nyun sewu ben bodho genah. Mergo aku wong sugih tak terangke. Kula wong sugih ndek buruh limo, gayan pirang-pirang tak dom. Buruh nomor 1 tak kei gayan masak ning pawon adang kelan goreng-goreng godhog wedang
jenenge pembantu rumah tangga niku kula kei gawean ning pawon kula tukokne silian alat nyambut gawe tak sili nggih alat masak jenenge kompor. Leres napa mboten? Leres nggih. Mulane aku wong wicaksana pol lho. Buruh sing nomor loro senajan kula niki kiai ya dosen kula niki tani. Sawah kuwi tak omongno 20 hektar kan. Wis kena iya trehna ya Allah. Buruh sing nomor loro tak kei gayan ngopeni sawah, ngopeni Tegal, ngopeni wong nyambut gawe sawah ning Tegal, tak tukokne alat nyambut gawe jenenge traktor. Leres mboten? Buruhku mang pira lali sampean? 5. Buruh sing nomor 3 nyun sewu. Bayuh kowe ruwa omahku. Tak omongno gedine 20 omah lor iki. Lah jenenge tamane latare toke 2 hektar lho kanggo aku. Buruh sing nomor 3 tak kei gayan ngresiki omah, ngopeni taman, kelut, nyapu, siram-siram kembang kula tukokne alat nyambut gawe jenenge ya kelut, ya sapu, ya kompresor nggih siram-siram. Leres napa mboten? Nyuwun sewu. Buruh nomor 4. Anak putu kula ki akeh. Esuk tak kei gayan buruh nomor 4 ngeterke anak putu nyang sekolahan sore njupuk. Tak tukokne alat nyambut gawe jenenge sepeda motor. Leres mboten? Buruh sing nomor 5 wong kula ben esuk ya mulang, sore mulang, bengi ngaji. Nyuwun sewu kula kei gayan ngeterke kula jenenge sopir tak tukokne alat kae motor ning ngarep kae. Ki mang bonge repot iki, Bang. Assalamualaikum. Kok eneng wong sugih ngaku pinter, ngaku jegek. Gayane pirang-pirang buruhe 5 kok kabeh buruh 5 kon adang ning pawon kuwi jenenge wong sugih ora beneh. Nggih mboten? Nggih mboten? Kurang sugih napa lur Gusti Allah? Kurang pinter napa Gusti Allah? Kurang adil napa Gusti Allah? Mula wong sak donya tikeki gayan dhewe-dhewe disilihi alat nyambut gawe, rupa alat nyambut gawe sing rada beda-beda. Engko kita syukuri alhamdulillah. Sing tani aja ngresula, sing bakul aja maido wong tani, sing pegawe aja kemenyek, sing jabat aja kemenyek. Wong mandak raine buruh kabeh sedaya. Daya mawon.